kabar saking sasana palenggahan hangapin putra kang kinasih kang tansah bareng asma Dimas Ayu Novita Aryani ugi Prokomas Bagus Ahmad Faisal kemarano sepinamali tujuh dipantai meneripun Bapak Martono Ibu Nurutiana ugi tujuh dipantai meneripun Bapak Nadi Ibu Taibi sebagai pralambang syukur makmur enggu swantening kodo ingkang hanorat cantuko munggo manungko abdi cara kanggo abdi cara kanggo ingkang dapat menetetani kodo cepat kecamatan Wonorejo Kabupaten Bogor Boko Itono Suh engkang hardine sirno rep aneng Pinagung satunggal hormatan tujuh dumateng para tamu undangan Rali Ahmad Faisal Jumangkah hamretoki antipro engkang cimaket wonten Bogor Kecono Usnya saya cinaket ustepu ing catur netra catur tembung wilangan papat hanetra mripat arsa edaken adicara ambalan suruh ambalan suruh gantal ingkang winastan gundang kasih mewah gundang tutur Winenggusan dengan penghormatan pisang binakan putri anak cemas tadi pun dengan karo Ahmad Faisal nanti ngaturakan suking rawuh kakek perhubungan lagi saking Umar Rono Ibu Nurtiana kami ciri saking Aladan Jepak Lempir Kecamatan Mogerjo Kabupaten Buro ugi Jumbrang Janjeng Kecamatan Jigen Kabupaten Buro lamun datang HST tindane riseng pinangantin putri anggur cacane lo engem bakal bu mring pinangantin katiba ing antipro kang dadi sono ambek cah iji kang sejati dumelaring wonten alam adosan dumelaring wonten alam betadre Rikoto Dian Prokosino Amida Antigo kang dadi pratondo amecah uji kang warna mawar melati mewah tampil lamun datang haris kirisan pinanganten kakung Ahmad Faisal kanthi awulan astuti ajunjung kendarwo kanthi laken adicara adat juga raja yang malmuko kadilah
kasih para ibu juru sepupu saking ayu sekarep media dados pinanganten ingkang saged mandung kalih wisnu ingkang sakinah mawaddah warahmah dunya wal akhirah. Seorang kami mengirim sawaras itu berdiri saking rasane Gusti ingkang hadir ing jagat lamun risang dhewe kakung ibu putri arsa dhewe adicara kacar kucur suara ketawa ibu pertiwi pinadatin Kakung Ahmad Faisal Abidda ibu rambe kacar kucur nekati Prabowo anyung tak beras kawak kedele kawak kacampur arta kada soba ukiyo ukuran kiri kacar kucur beras kawak kacang kawak kedele kawak dengan sampun narapi di negeri salam berputri Novita Aryani arso katitipaken pringken ibu muruti anak ugi pringken bobo marang Novita Aryani Andulek Thomas Petrus Ahmad Faisal Tugasan Dahar Marimah dan Gustari Kurno Uji Antoyo Enggan
kehormatan kunjuk dumateng Bapak Ibu tamu undangan mangga tamanipun adicara panggih pinanganten ugi adi mongso ikati kumarapen yogya dhamma arsa sing penting sumem ana pepadaning rama pepadaning ibu kanjeng ibu panglah ugi nuwun berkah ugi panjenengan saged memberkahi kula ibu datang katalungan kawula nyuwun pangestu hamudipun kula dipun pangestani kaliyan garwanipun kula angkat kaisar kanjeng ibu kanjeng rama salah ora putut sing kok gawe marang rusak lara oleh wis tak tetep alat kedewasanmu saiki kabar ana bakal rahimno kang wis ngancik alam dewasa awakmu kang wis baleng kebangun agung Bangsa Novita Aryani mugi Gusti tansah amberkahi kula miwah garwa kula kanjeng ibu kanjeng ibu Gusti kang akarya Gusti kang akarya jagat ugi Gusti ingkang murken dumadi Gusti ono apa ing atimu kuwi Gustimu pikirmu kuwi lan ragamu kuwi ono Gusti kang tansah andhamingi dosa kirap kanalendran rombongan jadi mangke panjenengan adicara pasrah lan nabi Bapak Ibu sakmenika sampun angsal dahar apa dereng nggih kepareng sabar salat awis biyo Pak nggih innallaha baksonya laris mbak, menu bakso laris ini. Kau
Kira kebencian sudo manggolo manggolo sudo kan arso yang kira bisa sakit panti bisa ingkang arso bisa kamalin berat menuju bisa dasa priyan. Tersebut untuk dipakai Bobo Mati Huwaiti bareng cekar saking sesuatu kalagahan untuk kemarin Rakyat Adi Cara Pasrah Review. Alhamdulillah Taharrana sita Asyhadu an la ilaha illallah Wahdahu la syarika lah Wa asyhadu anna sayyidina wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dalam bacaan fi babil qarim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa para bapak, para ibu, sedaya ingkang mulya, mriki kawula minangka kalangipun bapak kagem kalih ibu sepindah ngaturaken sugeng rawuh kanthi sehat wonten halangan tunggal punapa. Sabekalipun kawula dipunaturaken kawula bilih Allah menangkan kalangipun Bapak Kartono Ibu Perdana Pudin nanti ingin dipun pasrahaken wau kang penganten mekatung dipun pasrahaken dumateng pelanggan kudu menika dipun kanthi renangipun penggalih lan bombong manah ingkang sakata-kataipun. Karena Allah menangkap kalangan bapak kepala sang keluarga bilih keserang ingkang dipun kasrahaken kawula estu mugi-mugi dados amal ingkang baik, amal ingkang barokah dumateng sedaya keluarganipun. Menapa ingkang dados maksud lan tujuanipun anggenipun berjalan keluar. Kembali menawi wonten kekurangan penyambutan sangking pihak Bapak Kadang Ibu kawula mengangkat kalanganipun nuwun abunge pangapunten ingkang sakata-kataipun. Dipun akhir kula matur menapa ingkang dipun pasrahaken kawula kula nuwun abunge pangapunten ingkang sakata-kataipun ing akhiripun wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah Bolo, alhamdulillah ini kita redikan satu set seserahan pernikahan. Ini untuk teman kita Mbak Siti dan Mas Agung. Tentunya kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Ini ada sekitar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 box yang berisi aneka macam seserahan. Ini bisa dipesan di toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Jadi untuk harga itu bermacam-macam ya, tergantung paket seserahannya. Misal kok punya uang anggarannya sekitar 3,5 juta bisa dibuatkan 4 juta atau 4,5 juta atau 5 juta, monggo semua bisa dirembuk, yang penting seneng lan cocok. Nah ini sudah ready di depan kita, ini akan langsung kita hantarkan sampai ke rumah temantennya. Nah besok nih mungkin ada acara mantenannya di rumah, mungkin bisa kita bantu-bantu syuting karo gawe video nggo kenang-kenangan Bolo. Nah ini dari kawasan toko Al Arif Blora, depan lapangan Krida Lokan Jepon atau sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora.